enak anggon koyo Kiai Semar. Lah iki ana pawongan sing ngadang karo aku, di sana aku melu takon. Sapa kang dadi asmamu, sapa ngendi mijil padulunganmu? Dewa Ratu Jagat Sang Hyang Winata, lagu iki wong pendang kebaratan. Umpama wit ngono aku wit kecepeng tak jokul kang tanpa tinandur. Bebek ayam sing ngemuli awakku, kidang menjangan sing nyungsoni awakku, menawa jeneng aku Bambang Ismaya Jati. Kon iki ya Begawan Lengkara Dewa. Iya, aku Begawan Lengkara Dewa. Saka pertap dempok pertapan Murcita Wilis. Aja kok terusno anggonmu ngupaya Kiai Semar. Iki lho, wakile Kiai Semar. Kon kok gak gelem bali nang ajal kamulyanmu, aja takon dosa-dosa maneh. Kudu ninggal kelurahan Klampis Ireng. Gak gelem ninggal kelurahan Klampis Ireng, aja takon dosa-dosa maneh. Matimu merga Ismaya Jati. Wah, dialah Ismaya Jati. Ngabari Lengkara Dewa sekepenakmu Dewi ana kene pecanting nyawamu ya sida mrempat ndasmu merga Ismaya Jati.
dateng Ismaya padha lungine ya padha digayane sami-sami jati kesisipan loyong sida goreh kencokan balung umpami brengkesan ngaten ical bitinging lompor godhongi wigar sejatine Ismaya jati wigar batar Kyai Semar Lengkara Dewa wigar batar ratuning Jem wonten kayangan sah setra bondo mayit Nini Permoni Budya Betari Kumo sing mangemba rupa Ismaya jati Kyai Semar sedaya nggawa wahyu Sekar Asmara bumi lae wahyu ning kraton Ngamarta Semar ayo diturunno wahyu Sekar Asmara bumi menyang kraton Ngamarta Kakang Semar
wau sumedya anurunaken wahyu sekar asmara bumi dhateng kraton Ngamarta Yayi. Nah niki wahyune kraton Ngamarta wahyu sekar asmara bumi. Den kami kalian Kyai Sembilan. Pamuaning carita sedalu ingkang winastan sedalu natas lampah tumurune wahyu sekar asmara bumi dhateng kraton Ngamarta. Para dewa ndawaken ganda ingkang arum-arum dhateng swarga lupa. Semanten ugi ingkang kagungan kajat warga desa Margasari sedaya. Kedawan ganda ingkang wangi-wangi saking swarga lupa. Warga desa Margasari mugi dados desa ingkang gemah ripah rojinawi karta dasare ora hajo. Tumurune wahyu sekar asmara bumi Ngamarta rirentang wahyu toya pertanda Mandrawina bujana ana panutup tancep kayu wonten lebeting negari Ngamarta.